100 kok. Ayo mesti 100. Oh, nek 100 kokean. Ha piye Pak Truk wangi Truk? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang Reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha kowe ora omong Truk. Ora wae 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ra, Man? Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda karo kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sakmenika. Isih, ira merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang memandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Nggih, ngestaken dawuh. Karnaval. Karnaval apa, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk Munggah ana ing padukuhan Karang Kadempel. Iki piye, Petruk? Kok sik to, mbok dimatke sik to, Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. Ki menapa paduka supe dateng kula, Kiai. Kok sik to? Kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma satataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Oh, ngawur bapak iki. Sariman piye? Animan. Lah Petro ini ngomong ora cemping pecotot ta, Ndro? Nala garing kelingan ora? Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya, kok apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ngabdi pun Anoman, Kiai. Kula pun Senggono. Kula pun Mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kyai Semar wilujeng liring sambikala. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Bener apa, Pak? Anoman. Anoman Nala Garing. Waduh. Samet, Man. Pangestunipun Kelurahan Nala Garing wilujeng bekti kula kunjuk ki Lurah. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Prayogakna ya niki sampun mboten kirang prayogi. Slamet, Man, Anoman. Ki Lurah Petro. Wilujeng ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Ki Lurah Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Oh, mati kabeh sampun. Kok ora ngabari?
Kula mulya mboten mangertos lenggahipun Ki Lurah Petruk kaliyan Kelurahan Ulugaring Ki Lurah Semar kula mboten mangertos. Mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Ki Lurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to, sampun. Kae munyuk sing raine wedhus Kapimindo. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati, sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pecah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kaya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Ki Lurah. Syukur. Prayogakna ya, Man. Wilujeng niring sambi kula mboten kirang prayogi Ki Lurah. Kowe slamet, Nyuk. Lho, mbok ya Man ngono apa kok Nyuk? Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ora ento. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Ki Lurah Bagong to menika. Heeh. Wah, kula menika kangen dipun sebut Nyuk kaliyan panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kaliyan kula ya tetep Nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk diundang Nyuk aja nesu. Nek kowe diundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe diundang Nyuk ki jumbuh karo kahananmu. Inggih Ki Lurah. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng niring sambi kula. Syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jewu to. Tasih. Ora ana sing protol. Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek, Man. Inggih mbok menawi panjenengan kirang olahraga. Wis lek ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakna ya, Man. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggana. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuhi dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat nika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar tumuntun kula tambuh sanggaring para kawula. Tumuntun sakmangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kaliyan Ki Lurah Nayantaka. Iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra. Putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi andadosna ing ngawuningan. Sapengeripun Ki Lurah Semar saking negari Pancawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandang Sungkawa, anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumuntun satunggiling wanci dawuh kaliyan kula. Anoman Murapadinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggandining Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negoring Pancawati lamun ora keduga boyong kelawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Pilenging saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan ndika parenga kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga menawi paduka Kyai Semar mboten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semare koten prayitna semuriris semuriris eko balik titiyoni kandayani trisanya purnama sasi
ing dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggana dinampi nggih Ki Semar Badranaya dadak sakala mangke dumrojok tanpa harapan rawing Begawan Durna Sungamunara Kinopati Hariyos kene kadya kagiat kang samya mulat gegek sadulita mel Allah gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyagung iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyanapati Harya Sengkuni wah iya ngono kok Begawan Durna rawuh Glotra kok aku ya weruh lho karo Rekyanapati Harya Sengkuni Begawan Durna rawuh gong wah wis ketekan penyakit iki tekan penyakit piye nek mau dayoe rada ngepenakke pikir anggere ketekan wong loro iki wis ta titenono nggon sing ayem dadi geger nggon sing tentrem dadi congkrah mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan senengane nglincipi carang papak adu kono adu kene aja sok suudon ora sapa ta suudon ning asli kok asli piye wis ta tetani ae engko ora mesti gawe geger ora ya wong rawuhe ketok ya apik-apik kok sabar lho Kakang Mremban Durna sabar wis ora usah dadak dirungokke pancen suarane Bagong niku ngonten niku nggih kula pun ngertos Mremban wilujeng rawuhipun Slamet Semar Prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekyanapati Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh nala gareng tak tampa pangestu Tampanono ya nala gareng. Kula pundingga jimat paripe. Rekyanapati Sengkuni bekti kula iya nala gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Ya Petro tak tampa pangestu tampanane ya Petro. Nggih, kula pundingga jimat. Ndorapati Sengkuni bekti kula kunjuk. Ya Petro ndak tampa. Pangestu tampanana. Kula pundingga jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe tak pandak wae elek karo aku.
ning gandeng kowe drajating kawula ngabati karo piyayi tak tampa pangestuku tak manono ya Bagong. Nggih kula pundi sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon sapenakmu dhewe durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek durung koran Adipati Harasengkun iki pakartine mesti elek ora bendinane Bagawan Durna karo Patih Harasengkun iki pakartine elek mula aja sok duwe Pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harasengkun iki nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek kok. Lah iya aku ya ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu praptaku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur. Bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi pramtaku ning Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane. Aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bale wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina. Dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kowe. Jarek ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Neng negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng Lombok Abang nganti bosak kaya ngono tak ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem ngomong marang para Sata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mengkono. Mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kowe nang kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming nang kene dadi panakawan, manganmu ora ajeg. Kadangkala sedina ping 3, kadangkala sedina ping 5. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru. Kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok pitungaku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina, kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah, wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming
Omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Begareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubrun duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora diku ngadep karo sing gawe urip. Pun boten saking nggo. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong odian ora. Suwe banget elekere to. Iya. Iki ana kesempatan sugih. Ya Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Ponokawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandhang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungso e padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Mremban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning Alam Padang ki piye? Ukuran kula urip ning Alam Padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing Alam Padang niku ati. Ana kebegan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangeyaning Gusti. Halan. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo nggone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten sanganggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tuwajo ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar emoh. Upama Semar niku urip nang Alam Padang, kula tak urip kaya ngeten niki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lair kula bungah, batin kula seneng. Kok sik? Kok iso kandha lairmu bungah? Monggo kok sarwa kekurangan. Lair niku mboten kok perkara branda donya. Ngoten. Tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh. Ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparuh, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak tertentu kula ajeng nderek marang para Sata Kurawa ning aja dipeksa ampun dipeksa merga Semar menika merdika. Semar yen aku ora meksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora?
Nek kula gelem, tegese kowe tak bayane negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak ruda paripeksa. Mangke riye. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal-babaling nepsu. Wong kula emoh kok mang peksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon ki adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Wase kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bakalan Durna. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh pangané para sata Kurawa. Oh, Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya. Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhire Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sak karepku ya sak karepku. Do meneng sik, aku tak omong sik, rasa do teng brengok. Iya. Dur. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina. Negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggapmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel iki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampungke karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadempel. Iya aku nek ra tuku rokok sik. Sengkune wis gila kae. Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, maka wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek rawani meneng wae. Engko nek nganti gegeran aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek mung ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Bakalan Durna. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing meparangi karepe para wong-wong Ngastina nggone mboyong marang Semar Batranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal meparangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso meparangi karo kowe kejaba namung Nalendrang Malawa Pati Prabu Angling Darma. Kengedian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kaya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok mung blekedhuwek sadulita lit.
Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene papan wong neter Kandigdayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyo nang negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mboyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, Kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tanah ayo. Nendi wong neter Kandigdayan. Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pampane wong neter Kandigdayan? Ning njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo, neng Pratan karang kademel. Ayo, tak jereke legane. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong, ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere neng Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono, nek ora ditandhingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Wah, nek 100 kokean. Ha piye Pak Tro wangi Tro? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang Reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha kowe ora omong Tro. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ra, Man? Nggih, kula tresna kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda karo kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih, pira merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Nggih, ngestakaken dawuh. Kelurahan Semar kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger Karang Kadempel, ajangipun wonten dadanipun pun Mayangkara inggih pun Senggana. Sing ati-ati, Yos. Anoman nggih ngestakaken dawuh.